Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah. Qala fa inna astaqal hadithi kitabullahi wa khairul huda wa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Khairul umuri ahsaduha wa syarul umuri muhdasaduha wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dolala wa kulla dolalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadisu Rabi'u wal-Arba'una utawi hadis kang kaping 44 An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu an dan critakake dening Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ngedhake bentu sinten Allahu anhu ing Sa'd bin Abi Waqqas Qala ngendika sinten Sa'd bin Abi Waqqas Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Arba'un minas sa'adah Arba'un utawi perkara papat Arba'un utawi perkara papat iku minas sa'adah di setengah sangking kabegjan setengah sangking kabegjan perkara papat ini termasuk bagian daripada keberuntungan kebahagiaan kapan wong kok duwe perkara papat iki ya itu termasuk wong sing bahagia uripe. Almar'atu sholihatu rupane bojo as-sholihatu kang sholihah. Almar'atu rupane bojo as-sholihatu kang sholihah. Orang sing jenenge sholihah itu kan sing sholihah durung kawan sholihah. Lana kapan jenenge sholihah terus atine sholihah akhlake sholihah ya pancen sholihah tenan bojo sing sholihah cawe itu iki kudu diperhatekno dadi ya wong wedok bojo sing sholihah bojo sing sholihah iku ya ganjarane ya derajate ya dhuwur. Kau akeh-akeh membedo iku karo bojone kurang iso sholihah aja sampai kayak monggo itu sing sholihah bojo sing sholihah iku sing piye ya sing taat karo bojone taat karo perintah agama perintah Allah Ta'ala, perintah Kanjeng Nabi iku sholihah iso didik anake iso bergaul karo bojone bergaul karo keluargane karo marotuane bergaul karo dulure iku sholihah berarti Almar'atu sholihatu rupane bojo kang sholihah. Iki termasuk keberuntungan, kebahagiaan. Kok enek wong lanang bojone sholihah. Wes. Iki termasuk kebahagiaan, keberuntungan. Bejo kemayangan. Wal maskanul wasi'u wal maskanan wal maskanulan omah panggonan wal maskanulan omah alwasi'u kang jembar wal maskanulan omah tempat tinggal
alwasiukan jembar omae ora ciut ora sempit. Ini termasuk kebahagiaan. Omah ombo itu termasuk bagian daripada kebahagiaan seseorang. Nah, omahe kok sumpek, omahe pas-pasan, gak enek ruang tamu nih. Kamare ya kuwi, dapure ya kuwi, kamar mandine ya kuwi. Pokoknya ciut, repot. Omah sing ideal iku sing piye? Enek latare, enek pagere. Enek kanggo nrimo tamu, enek kamar. Kamar kanggo anake, kamar khusus wong tuane, enek dapure. Iku omah sing ideal, termasuk omah sing jembar. Tapi tidak kalah pentingnya adalah jiwa yang luas, jiwa ati sing jembar. Mergo nek kapan atine ora jembar senajan omahe magrong-magrong, omahe ombo, ya malah ora kok ora krasa jembar. Sawalike senajan omahe ciut tapi nek atine jembar, ya omahe ya krasa jembar. Hati sing jembar iku piye? Hati yang lapang itu yang bagaimana? Hati yang penuh dengan rasa syukur. Orang ngerasa kurang. Karena ngerasa kurang, ya piro-piro ya kurang. Omah gede, omah tingkat siji ya saya kurang. Jaluk loro, loro ya saya kurang. Jaluk telu. Wal maskanulan oma alwasi ukang jembar wal jarulan tonggo wal jarulan tonggo asaliku kang bagus. Wong iku nak kapan duwe bojo sing salihah omae jembar tonggone apik, ya wis penak uripe iki bahagia. Senajan omahe jembar bojone salihah dilala kok tanggane iku gak patek apik. Tanggane sinis. Tanggane acuh tak acuh. Tanggane cuek. Cuek kayak bebek. Ya gak penak kabeh. Ora apik karo tangga. Ya gak penak kabeh. Wal jarulan tangga asalihu kang soleh kang apik. Wal markabulan tumpaan. Wal markabulan tumpaan. Kendaraan alhani ukang enak, alhani ukang enak. Duit tumpaan, corong bian duit jaran. Terus saiki ya duit motor, duit mobil. Dapat neng dinding melaku, neng dinding ngontel. Ya rapat tak penak. Bagaimana zaman saiki? Zaman saiki iki piye? Wong iku wis duwe motor kabeh. Delok kas wong iki duwe mobil kabeh. Iki sedelok kasih. Zaman biyen iku ora angger wong duwe TV. Suwe-suwe kabeh wong duwe TV. Zaman biyen wong ora angger wong iku duwe sepeda motor. Suwe-suwe kabeh wong iku duwe sepeda motor. Mobil iki ono sedelok kas iki. Kabeh wong duwe mobil. Delok kas iki.
itu termasuk kebahagiaan, termasuk hidupnya bahagia itu ketika punya istri yang solehah, rumah yang luas, tetangga yang baik, kendaraan yang enak. Wa arba ulan patang perkara iku minas sakawati setengah saking cilaka. Wa arba ulan patang perkara minas sakawati iku setengah saking cilaka. Wah, celaka. Tidak enak, tidak bahagia. Al jaru rupane tonggo asu ukan Allah. Wes gak penak wes. Tonggo ne usil. Tonggo ne gak nyeneng no. Wes ditakoni malah koyok nantang. Dijak omongan api-api salah paham. Malah ngejak gelut. Wah, iki tonggo sing payah iki. Wes piye duwe tonggo koyok ngene. Aljaru rupane tonggo asu'u kang Allah. Wal mar'atu lan bojo asu'u kang Allah. Wes piye iki? Duwe bojo kok sak karepe dhewe. Wes gak ngerti kewajiban. Semaunya. Semaunya sendiri. Wah, repot iki. Gak iso ngopeni anake. Gak bisa melayani bojone, gak bisa bergaul apik karo keluarga. Wah, kacau ini. Bojo cap apa ini? Urip kaya ngene iki gak bahagia, wis jelas gak bahagia. Orang mungkin wong model ngene iki bahagia, ngempet jelas. Wal mar'atu su'ulan bojo kang ala, wal maskanu tikulan omah kang rupek. Wal maskanu lan omah ati kukang rupek. Omahe sempit, wah gak penak kabeh. Ciut jaket sepeda kang elan. Jaket barang kang elan. Campur aduk. Kaya omah kontrakan itu. Kaya omah kontrakan. Wis masak nang kono, turu nang kono, tamune yo nang kono, wis mbok kono. Ngono itu kurang standar, kurang ideal. Wal maskanu tiku kok omah ciyut kok di ya tetep ngerasa enak. Wah, wali berarti iki, termasuk wong hebat iki. Wal maskanu lan omah adiku kang rubek, wal markabu lan tumpaan asu kang ora enak. Kendaraane kok watuk-watuk. Glek-glek-glek-glek-glek-glek-glek. Piye iki? Nyendal-nyendal iki. Gak penak kabeh. Dalan alus barang kaya dalan gak alus, kaya dalan jeglong-jeglong. Piye? Glek-glek-glek-glek-glek. Rawang riwayat iki wingi iki kadis sinten Ibnu Kiban, Imam Ibnu Kiban. Al hadisu al khamisu wa sala war rabiuna. Utai kadis kang kaping 45 ikon Abi Kabsyah al Anmari. Den riwayatake dening Abi Kabsyah al Anmari anna ing satemene Abi Kabsyah iku sami'ah ngurungu sinten Abi Kabsyah ngurungu Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kale ngendika sinten Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi salah satun uqsimu alaihi na wa uhaddisukum hadisan fahfadhu. Salah satun utawi perkara telu uqsimu iku supoto iku sumpah
sapa ingsun alaihina ing atase salasa utawa bagi uksimu bagi wa hadisu lan nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh kowe bakal tak critani tak kandhani enek perkara telu sing model-model lah kowe iku termasuk sing endi hadisan ing siji cerita wa hadisu lan nyeritani ingsun kum ing sira kabeh hadisan ing siji cerita fakfadu mongko ngerekso sira mongko ngapalakena sira ho ing hadisan rungokno apalno iki kala ngendika sinten Kanjeng Nabi mana koso malu abdin mana koso ora kurang ora bakal kurang ora bakal sudut malu abdin apa bondone kawula. Harta seseorang itu tidak akan kurang min sodakotin saking arahe sodako. Ora enek critane wong iku lho mbiyen sugih saiki bangkrut mergo apa kok bangkrut? Mergo kakehan sodako, gak enek critane. Justru wong sing bangkrut iku mergo wong iku pelit. Wong iku pelit, wis akhire akeh wong iku wis gak gelem aras-arasen karo wong iku. Wong tokone gedhe, laris, dadakan pelit. Aes wis moh tuku nang kono, apa pelit wong iki. Nyengit wong. Wong susuk 50 ae, susuk 100 saya diitung. Nah, disusuki permen. Apa oh, cah? Ya termasuk pelit itu gak tau ngetokno zakat. Nah wong sing seneng sodako dia tambah bondo itu tambah akeh tambah wong iku lho sugih loman tapi sodako zakat dia tambah suke, wong tambah seneng tambah akeh sing dongakno wis muga-muga Pak Kajiku panjang umur sehat sak keluargane emane-mane wong apike kaya ngono luman dermawan lan wong pelit alah wis seneng nang bongko ya wis ngono deh wong pelit mana koso ora kurang apa malu abdin bondone kawula min sodakotin saking arahe sodako waladulimalan ora den kani ngoyo sapa abdun kawula siji tidaklah dianiaya tidaklah didolimi seseorang itu madalamatan kelawan penganiayan waladuli malan oraden kani ngoyo sopo abdun kaulo madlamatan kelawan penganing ayan suiji faso baronuli sabar sopo abdun alaya ingatase madlama kok enek wong didolimi dewe terus sabar dewe dipojok-pojok no dewe dielek-elek no dheweke pokoke dianggep kecil dianggep pupuk bawang ah apa kuwi wong apa kuwi kekalah-kalahan dipandang sebelah mata pokoke dheweke iku digawe kalah-kalahan terus ditotok indase cilik ngono kok goyah-goyuh totok dasmu dewe kok didolimi terus kok sabar ila zada angin nambahihu ing abdun ila zada angin nambahihu ing abdun sinten Allahu Gusti Allah
nambahi izat eng kamulyaan, izat eng kamulyaan. Wong sing kaya ngene iki ku wong sing mulya. Enek wong kok didolimi. Ana wong kok digawe kalah-kalahan. Wong kok di tok-tok indase ae. Citak kepalanya. Nah, wong kok digawe kalah didolimi ae. Mbok didolimi bondone, mbok didolimi awake, mbok didolimi kehormatane. Hakikate wong kaya ngene iki nak gelem sabar, Allah Ta'ala bakal paring kemuliaan. Wong sing mulya iki wong sing ngono iku. Didolimi sabar. Lah nek didolimi dheweke mbales dolimi, ya padha dolime, padha dene. Nak didolimi ku sing sabar. Aja bales. Lah nek kowe mbales dolim, ya kowe padha dolime berarti. Kowe dipisahi dadak kowe misahi neh. Ya padha eleke. Wala patakalan orang buka abdun sapa kawula. Wala patakalan orang buka abdun sapa kawula baba mas'alatin ing lawange jaluk-jaluk. Baba mas'alatin ing lawange jaluk-jaluk. Kok enek wong dia membuka pintu meminta-minta. Pokoke dheweke iku golek dalan, piye isete njaluk-njaluk. Piye isete oleh welas teko gone wong liya. Dheke gawe drama, gawe manuver, gawe tingkah-tingkah perilaku-perilaku sing ben wong-wong kuwi welas karo dheweke, ben wong-wong iku ngekeki dheweke. Kok enek tujuan koyok mengkono, enek niat koyok mengkono. Illa fataka angin buka sinten Allahu Gusti Allah. Beda nek pancen iku gak duwe niat koyok mengkono. Karena pancen dari awal wis niat aku ben iso njaluk, aku ben iso diparingi, dikaki wong. Illa fataka angin buka sinten Allahu Gusti Allah. Alaihi ing atase abdun buka baba pakeren ing lawange fakir. Yes, jelas mental fakir ngene iki, mental miskin. Wong model kaya ngene iki, wong kok senengane jaluk-jaluk. Iku berarti dhewe iku padha karo buka lawang kefakiran. Wong iku nak senengane njaluk terus-terusan tuman kebiasaan, ya maka akan terus seperti itu. Wong model kaya ngene iki padha karo buka dalane kefakiran. Paling enggak mentalnya itu mental fakir. Au kalimatan utawa ing kalimat. Iki maksudnya baba kalimat. Iki au sakun minarawi. Au kalimatan utawa ing kalimat nawa ing sepadane. Sepadane masalah. Wa ukat disulang nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh. Wa ukat disulang nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh nyeritani kadisan ing sijine cerita. Sijine kadis babadu mongko ngrekso sira ngreksahu ing kadisan.
Kala ngendika sinten Kanjeng Nabi innamad dunya li arbaati nafarin. Innamad dunya angin pestine utawi donya. Donya iki menungso iki urip nak donya. Donya iku perkara sing cepet ilange. Wingi lara saiki mari, waras sehat. Alhamdulillah. Wingi fakir, orang duwe pekerjaan, orang patek duwe duit, saiki oleh pekerjaan, duite akeh alhamdulillah. Wingi aras-arasan ibadah, saiki sregep rajin ibadah alhamdulillah. Dunyane kaya mengkono. Aja sawalike. Aja sawalike. Wingi sregep ibadah. Saiki arsa-arsan ibadah na'udzubillah min wingi duit akeh duit pekerjaan saiki dadaan nokek bokek pekerjaannya hilang iki jenenge donya cepet na'udzubillah min enama dunya ngepestine utain donya ikuli arba'atin nafarin keduwene papat golongan li arba'atin nafarin keduwene papat pepantan ada empat tipikal manusia abdin rupane kawula abdin rupane kawula rozako kang paring rizki hueng abdin sinten Allah Gusti Allah abdin rupane kawula rezeki kang paring rezeki ing abdin sinten Allah Gusti Allah malan ing bondo wa ilman lan ilmu ada tipikal manusia tipikal seseorang itu yang dia mendapatkan harta dan ilmu pengetahuan wis pinter sugih. Wis sugih pinter. Maca kitabe banyu, pengetahuane luas dan dalam, sugih blegedu. Duweke wis ora usah diitung, kesel ngitung tapi duwe ditimbang. Duweku enek pirang kintal sing 50.000. Duweku sing 100.000 enek pirang kelo. Lho ngono. Ora usah ditok kesel ngitu. Ngene, tangane ya panas kapal. Lah ana wong sing pinter sugih. Sugih pinter. Bahwa mongko utawi abden yataki iku rumeksa iku wedi. Fihi eng dalem malan wa ilman fihi eng dalem malan wa ilman wedi rumeksa bertakwa rabbahu eng pangerane abdin rabbahu eng pangerane abdin sugih pinter mergo sugehe mergo pintere akhire dheweke iku oleh takwa iku tambah tenanan wayasilu lan nepung sapa abdun wayasilu lan nepung sapa abdun menyambung fi ing dalem malan wa ilman wayasilu lan nepung sinten abdun fi ing dalem malan wa ilman nepung rahimau ing sanae abdin rahimau ing sanae abdin ilmune dhuwur bondone akeh dheweke oleh ibadah akhire mergo diparingi bondo diparingi ilmu akhirnya dheweke oleh
ngibadah iku tenanan, terus keluargane sanak kadange iku disambung. Ora terus melete anggak. Wah. Mentang-mentang bondone akeh, ilmune dhuwur, ngibadah wis sregep, lali karo keluargane. Keluargane dianggep wong apa? Wis apa iku? Oh, ilmune yo ora begitu duwe. Repot masalah kuwi, repot wis tinggal ae tinggal. Ora ngono. Iki termasuk abdun sing paling apik iki duweni ilmu, duweni bondo, takwane tenanan, ngibadahe tenanan, terus nyambung sana. Waya lamulan weruh sapa abdun. Waya lamulan weruh sapa abdun lillahi krana Allah fi ing dalem malan wa ilman. Waya lamulan weruh sinten abdun lillahi krana Allah fi ing dalem malan wa ilman. Weruh menyadari hakon eng hak, ilmu iku ono hake, ada sesuatu yang wajib diberikan. Bondo iku ya ngono, ono hak, hak itu adalah sesuatu yang harus diberikan. Wong duweni ilmu kudu ngamalno, ora kena sombong, ora kena nyimpen ilmu. Wong diparangi bondo kudu disyukuri, kudu diinfakno. Ngene iki jenenge ngerti hak daripada ilmu, daripada harta. La fahadha mangka utawi iki abdun, abdun sing kaya ngene iki duwe ilmu, duwe bondo, digunakno api, khususe digunakno kanggo sanake, keluargane, digunakno kanggo ngibadah. Bahada mongko utawi iki abdun iku bi abdalil manazili, luwe utama-utamane derajat, luwe utama-utamane pangkat. Iki wong sing luar biasa pangkate, kaya dene Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq. Bondone akeh, ilmune yo akeh. Wis diinfakno. Ilmune yo terus tawaduk, imane termasuk iman sing paling apik, termasuk imane Abu Bakar As-Siddiq. Wa abdin lan kawula rasaka kang paring rezeki hu ing abdin. Wa abdin langkau loro zakokan paring rizki hu ing abdin sinten Allah Gusti Allah, paring ilman ing ilmu, walam yarzuk lan ora paring rizki, walam yarzuk lan ora paring rizki sinten Allahu ing abdin, ora paring rizki, ora paring rizki hu ing abdin malan ing bondo. Enek mana tipikal seseorang diparingi ilmu tapi orang diparingi bondo. Ngilmune wah hebat, tapi masalah finansial, masalah duit bokek. Ora patek duit-duit, ora patek iso nyambut gawe wong iki. Sepancene ngono. Dari sononya ngono. Bahwa mongko utawi abdun sadikun niati iku wong kang temen niate. Sadikun niati iku wong temen niate. Atine iku tenan, ora mau abang-abang lambe. Bener omongane karo tindakane iku kira-kira cocok. Bahwa mongko utawi abdin sadiku niati iku wong kang temen niate,
yakulu ngendika ngucap sapa abdin lau annalimalan na amil tu bi amali fulanin senajan gak duwe bodho mok duwe ilmu tapi dheweke ning jero atine iki umpama kok aku diparingi bondo niscaya hartaku akan saya gunakan seperti orang yang tipikal nomor satu duwe bondo duwe ilmu bondone digunakno api lha iki duwe ilmu tok gak duwe bondo tapi mergo dheweke umpama ning jero atine tenan tapi umpama kok aku dikeki bondo bondo kuwi ku tak gunakno sing apik dhek ngucap ngene lau ana lilamono sak temene iku keduwe ingsun malan bondo la amil tu mongko nyektine ngamal sapa ingsun nyektine agawe sapa ingsun bi amali fulanen kelawan ngamale fulan aku itu mau duwe ilmu tok orang duwe bondo tapi mau aku duwe bondo ya aku ya sodako ya zakat ya bantu iki bantu iko kaya wong iku tapi dilala kok gak duwe bondo bahwa mengkautai abdin biniyati sebab niyate abdin fa ajruhuma mongko iku utawi ganjarane abdun sing dhuwur karo sing isor iku sawaun iku padha dadi mok mergo ketulusan hatinya kejujuran hatinya senajan gak duwe bondo tapi umpama kok dikeke bondo bakal digunakno kaya wong iku lha ngono iku lho dheweke iku ganjarane padha tegese dheweke iku ya oleh ganjaran sedekah ya oleh ganjaran zakat oleh ganjaran bantu anak yatim fakir miskin madrasah masjid pesantren dan sebagainya padahal mok niat tok umpama aku kok diparingi bondo kaya wong kuwi ya aku bakal kaya wong kuwi iso nyumbang masjid iso ngeragati yatim piatu iso nyumbang pengajian iso ngene iso ngono sayang aku iki gak duwe bondo gak duwe kesempatan gak duwe keterampilan golek duit kaya wong iku. Lha ngene iki lho ganjarane wis padha. Nah, pancen atine iku tulus. Tapi ora kenek terus kowe mbok gawe angga-anggaan mlete. Ah. Padha wae. Senajan aku gak duwe bondo, aku yo niatku wis apik yo. Umpama kaya kowe duwe bondo aku yo padha. Lah kuwi niatmu iku niat angga, niat mlete. Yo ora oleh ganjaran nek model ngono. Oh, itu omongan tapi gue nganggai wong liya kok omonganmu kan gue nganggai wong liya gue nganggai wong liya dalil gue nganggai wong liya ya oleh ganjaran ya oleh angga itu wa abdin lan kawula razaka kang paring rezeki ing abdin sinten Allah Gusti Allah paring rizki malan ing bondo walam yarzuk lan ora paring rizki ing abdin walam yarzuk lan ora paring rizki sinten Allahu ing abdin ilman ing ilmu bondone akeh tapi ra duwe ilmu dilala pinter nyambut gawe pinter golek duit angger usaha apa mesti payu, mesti laris. Mbah piye pokoke pelanggane akeh. Pinter marketing. Pinter
wis pinter bisnis pokoknya. Ala paribasane telo ya dadi dhuwit. Telo dadi dhuwit. Godhong telo ya dadi dhuwit. Wong pancene wong dieloki dhuwit pancen. Wong nek wis dieloki dhuwit, aja meneh kok duwe bondo, duwe modal. Ora duwe bondo, ora duwe modal iku iso wae carane. Mbok piye? Ngene bakat mergawe. Lha iki enek wong model ngono. Wa abdin langkahu loro zakat kang paling ing abdin sinten Allah. Malan ing bondo walam yarzuk lan ora paring rezeki sinten Allah ing abdin ilman ing ilmu. Tapi dilalah dheweke ku ora patek pinter. Pokoke selain nyambut gawe dheweke gak ngerti, gak patek ngerti. Khususnya ilmu agama. Wis pokoknya dheweke ngaji mondok iku ya wis ya ngaji tok ngene mondok tok ngono wis ya gak paham wis ngantuk mbok turu mbok apa piye iki meng apa mbah tapi nak hubungane golek dhuwit pinter le nyaut strome gedhe tapi nak babakan ilmu wis akat tangan deh pokoknya otake pokoknya digawe ngono. Otaknya itu settingannya ngono ya san. Enak wong model kaya ngono. Bahwa mongko utawi abdin yang itu iku ngelebur sapa abdin ngetekno sapa abdin bimali ing dalam bondone abdin bikoiri ilmin kelawan tanpa ngilmu. Duwe dientek-entekno, duwee pokoknya digawe apa wae, tapi ora nganggo ilmu. Ora gelem takok wong sing duwe ilmu. Pripun Pak Yai, pripun Pak Ustad, kula niki alhamdulillah kok diparingi bondo kados mekaten. Napa ingkang sak mestine kawula lampahi niku napa? Kawula manut panjenengan Pak Yai, kawula manut panjenengan Pak Ustad. Mestine ngono, kudune ngono. Beda nak wis duwe ilmu. Nak ora paten duwe ilmu, iku kudu takok ngono. Aja nganggo sak karepe dhewe. Kudu takok sing paham, sing ahli ilmu. Lah akhire piye layak taki ora bertakwa? Ora wedi sapa abdin fi ing dalem malihi fi ing dalem malihi ora wedi ora bertakwa robau ing pangerane abdin. Akhire duwite iku ya larinya tidak untuk fastabiqul khairat atau untuk takwa. Pokoke kanggo seneng-seneng, kanggo angga-anggaan, kanggo jos-josan, kanggo jor-joran ngono tok ae. Pokoke sukses-sukses ngono tok ae. Wala yasilan ora nepung sapa abdin. Wala yasilan ora nepung sapa abdin fi ing dalem malan. Fi ing dalem malan rahimau ing sanae abdin. Karo keluargane ora patek ngopeni, ora patek ngurusi. Ya iki wong sing paling elek iki termasuk. Wala ya'lamu lan ora weruh sapa abdin. Ora weruh lillahi krana Allah fi ing dalem malang hakon ing gak ngerti dhewe. Diparingi bondo tapi ora ro carane nggunakno bondone. Padha mongko utawi iki abdun iku bi akhbadil manazili luwe ala-alane luwe jember-jembere derajat luwe jember-jembere pangkat. Iki pangkat sing paling elek, pangkat sing paling rendah iki. Kawula seseorang manusia dikasih harta tapi tidak bisa mempergunakannya dengan baik. Dia tidak punya
pengetahuan bagaimana mengelola harta itu dengan baik di jalan Allah. Ngene iki wong sing paling elek. Wa abdin lan kamulo lam yarzuk kang ora paring rezeki ing abdin sinten Allah malan ing bondo wala ilman lan orang ilmu. Enek wong iku orang duwe ilmu yo ora duwe bondo wis bodho melarat naudzubillah min. Tapi aja dianggap elek wong sing koyo ngene iki sik, aja dhisik. Enek wong iku gak duwe bondo, ya gak duwe ilmu. Tapi iki termasuk wong apik. Mergo atine apik. Mergo ning jero atine iku dheweke sadar. Dheweke ora anggap, ora putus asa. Bahwa mongko utai abdin iku yang kulung ngendika sapa abdin di lubuk hati yang paling dalam itu berkata dia hati yang paling dalam hatinya itu berkata ngomong lau anali lamono satemene iku kedue ingsun lamono sak temene iku keduwe ingsun malan bondo umpama aku kok diparingi sugih la amil tu mongko nyektine ngamal mongko nyektine ngamal sapa ingsun fi ing dalem malan bi amali fulanen kelawan ngamale fulan umpama kok aku te bondo ya aku bakal kaya wong iku sedekah zakat bantu fakir miskin anak yatim, bantu masjid, bantu madrasah, bantu pesantren, bantu pendidikan, bantu sosial. Wis pokoke duite iku digawe sing api-api. Umpama aku kok duwe-duwe kaya mengkono aku. Iki atine tenanan lho ya, ora mok lambene. Bahwa mongko utawi abdin biniati sebab niate abdin niat tenanan tapi pengen tenanan jadi kita termasuk wong sing mok apa jenenge jadi dhewe iku mau nenggone atine iku lha yo gak duwe bondo, gak duwe ilmu. Akhire ning jero atine iku cara bahasane apa daya tangan tak sampai. Ngono lho. Bahasane ku ngono, kok angel men iki. Apa daya tangan tak sampai. Ingin hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Iku lho kok angel men ape ngomong kuwi. Ingin hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Tapi tenanan orang nek lambe tok lho iki. Tenanan dewe iku nang jero artine iku tenanan, upama kok diparingi bondo, ya dilakoni tenanan. Ora kok terus berubah pikirane, berubah niate gak. Bahwa mongko utahe abdin biniati, sebab niate abdin wong sing apa daya tangan tak sampai mau. Iku pawis ruhuma pawis ruhuma mongko utawi dosane malang wala ilman sawaun iku padha mergo dheweke gak gelem takon
Mereka gak gelem takon, akhirnya gak duwe ilmu. Lah nek gak duwe ilmu, kok mau apa daya tangan tak sampai? Nah, ya itu ya keliru, orang kena ngono. Jadi tipikal orang ini yang paling baik, dia punya ilmu. Yang utama adalah punya ilmu. Kalau dia punya ilmu meskipun tidak punya harta, maka dia tetap dianggap punya harta. Tapi nek ora duwe ilmu, ora duwe bondo, dhek termasuk wong sing elek. Termasuk wong sing elek. Dadi wong sing apik iku duwe ilmu, yo duwe bondo. Nomor loro, duwe ilmu tok ora duwe bondo. Akrojang riwayatake hu ing iki kadis sinten Ahmadu Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi iki kadis riwayatna Imam Ahmad Imam Tirmidzi al hadis as-sadisu wal arba'una wallahu a'lam.